ukulun kok noto ulun. Ati kira aku rapor apa ya? Begini ngapa tak nggak usah dengan kayak ngono kui? Pukulun, pukulan pukulan, dekul mau melacak. Begini ngapa karpe? Sama ngerti kulo? Ah ngerti. Wah bajiger ini. Biar kita digawe santai bul. Ngerti lo? Ngerti wajah orang ngerti orang. Iwas tak halus, wangun tak bukulun, wangun. Nih ya suarane lu bukan lu kekasaran, bukan bukulun, bukulun. Ya ya ya. Betoro guru melajar bukulun tu ya, terus pun di tu ya. Nih orang oya, ar ngopo? Kulo kepingin ketemu kali bapak kulo, sama bapak Semar, kali Mas Garing, kali Mas Bak. Anu Petro Pukulun Bagang Pak Petro? Petro Bagangnya nanti Laniki Ah, cahaya dian orang ini nyandangnya ini siapa ya? Guru wis aku saiki mengkari manut mongko aku tekan kene ya lungguh ngisor orang kok orang aja nih karo kowe. Saya aku tak takon nartok kapak ke gonku nanggung dosane anakku Bagong Toro Guru Kakang Ismoyo piye kulaturi lenggah nginggil kakang kosek toh aku kowe terus dawuh karo aku lungguh dhuwur kakang meniko kadang kulo werdo kulo kedah ngabekti dateng kakang Ismoyo mau kowe muni yen ana titah ning jagat sing ora gelem nyembah karo kowe mung siji-siji ning titah ya kuwi Semar aku wis ngrumangsa ni luput aku wis ngrumangsa ni kleru lah kok dadi saiki kowe ngendika kaya ngono isirmu piye monggo kakang ngemuti pinten-pinten lelampan ingkang sampun kula sandang kakang Ismoyo kula aturi lenggah nginggil kowe ora pasang walat mboten kakang ya syukur aku melu seneng dene wis tinar buka rasamu kowe iso sumingkir saka rasa gedhing keburu sengit karo kadangmu tuwa aku malah saiki tekan kene aku mbok mulyakake Toro Guru aku ngaturke panuwun mboten dados menapa kakang dawah sami-sami syukur syukur di menawi panjenengan sampun nemut Purwaduk Sina kula nderek bombong kula nderek marem wontene kula nderek bingah jeneng Andika Adiprapsi Bathara Guru ngelenggahi minangka dados kadang tarunanipun inggih menika pun Kakang Ismoyo Kakang Narada kasinggihan mekaten ah inggih Kakang Ismoyo piye ngemuti saestripun menapa ing kula lampahi wonten padukuhanipun Bagong nalika semanten sayektos menika namung kandhek wonten ing pangucap mboten kababar dados pakarti namung kinari abang-abang lambi iki mawon kakang ah kowe iki senengane ngedeg-degi karo wong tuwa mongko wit budal saka pedhukuhane Bagong rasaku wis ora kepenak lah kok dadi saiki kowe ngaturake pengendika sing kaya mengkono ingkang manem brama manuhara karo atine kadangmu tuwa nggih malah sap mangke Kakang Semar sasampunipun rawuh wonten ing Kayuwangan tumunten badhe kula tanting. Piye? Arep tok tanting apa? Menapa Kakang Semar tasih kepingin dados nalindraning para dewa? Lah dek ngono pandangonmu. Krana menawi Kakang Semar tasih mbetahaken kul panjenengan menika dados nalindraning para dewa, kula badhe lereh keprabun. Kanalindran Kayuwangan kula caosaken dhateng Kakang Ismoyo. Wis ora-ora, Bathara Guru. Wis matur nuwun, mbok gelem Pak engko aku tak dadi dewa. Dewa sapa? Dewa Nala Garib. Tugase nagihi utang-utang. Kuwi aneh-aneh, ora mbok ya wis rasane dadi dewa wis ora apa-apa wis ngene iki wae. Aku ngatur ke panuwun Bathara Guru inggih kakang mboten dados menapa saestu kakang mboten purun dados nalindraning para dewa wis matur nuwun mila
kamanunggalan antawisipun ingkang rayipun Manikmaya kalian kakang Ismaya menika badhe kula sugata. Eh, tok sugata apa? Karepmu piye? Badhe kula caosi dedaharan. Kejawi sak pirangan dedaharan menika kula wau badhe kula paringaken Bagong. Nanging kula ngertos kakang Ismaya menika sak sampunipun dados titah dereng nate ngraosaken legining pelempertangga jiwa lan segering jambu dipunirmala. Menapa kakang kersa kula caosi menika dados tandha tresnanipun ingkang rayipun Manikmaya dhateng kakang Ismaya. Lara guru, aku saka omah mau wis sarapan. Dadi ora usah dadak mbok sugo werna-werna, aku wis nampa lan wis trima banget. Mboten. Menika tandha tresna kula dhateng kakang Ismaya. Purun mboten purun kedah kakang Ismaya ngrahapi dedaran ing sampun kula caosaken dhateng kakang Ismaya. Kakang Semareka den prayetna samuriris eka balik ong titiyani gandayani trisanya purnama sasi gilar-gilar aneng tengah latar milang lintang bimo sekti ing lah terus sirmu piye kula badhe nyaosaken pelemertangga jiwulan jambu dipunirmala dhateng jengandika kakang Ismaya. Wah lah nek kuwi karepmu aku mengkari manut wis mangsa boronga Indra wonten timbalan wawan kayawangan ingkang wis ulun cawisake larapno ngersaning wong atuwa kita Bathara Ismaya dadi ngestakaken dawuh patuku Hyang Padha Bukulun Semare koten prayetno semuriris Pandhawa Byaga mulung mangung siring soto Kurawa kambaung kesru katite merut layut sagung Praratu Sang Swatama ing menika kakang monggo sakmangke kula aturi ngrahapi. Dalah kakang monggo to dipun rahapi pasugat ringkit kacaosaken wonten ing madyaning kayawangan menika. Sampun ngantos wonten wigih ringa-ringa. Sampun wantos wonten sangga runggi saklebeti pegalipan teko jengandika kakang Ismaya. Suralaya menika kagunganipun kakang Semar, iki kagunganipun kakang Ismaya. Narada iya. Wis ayo Pak gecek-gecek to tengkus kemrucuk kaya ngene. Ayo Pak yo. Gecek-gecek wis dimanggake kok. Ayo gek dirahapi gek engko gek mulih ning nggone Bagong karo nyangking pelempertanga jiwa jambu dipun nempel ning Bagong kasembadan. Iki tenan apa piye? Saestu Kakang. Nek ngono matur nuwun. Ya ora ketang icep-icep sithik-sithik. Tak ngrasake kaya ngapa rasaning pelempertangga jiwa lan jambu dipunirmala, Guru. Ayo terus. Yo. Wes rek, wes rek. Tan Prayitna Kelurahan Semar Badranaya. Nalika semanten pelempertangga jiwa jambu dipunirmala ingkang wis pinaringan wisa racun das bludak
ingkang niwasi sanika dupi dendhar dening Kyai Nayantaka Kelurahan Garing Tuwin Kelurahan Petruk dangu sangsaring dangu dadi ambaliyut netrane krasa ngantuk panandene sak mangke dawah kalenggak Kelurahan Semar Kelurahan Garing Kelurahan Petruk ora eling Purwodusina kaget wong iku lho Narada. Kencang waru doyong, pak pong, buk bolong, kali cedih sama sing gawe. Nuwun sewu lho, Di. Mboten ateges kula badhe wantun kalian paduka di pramesti Bathara Guru menika babar pisan mboten. Namung kula nuwun sewu, lah kok mekaten kedatosanipun. Jengan dika tinggal tulus, lahir batin, ati lan lati makarti yang diperbetuka maringaken wujuding pertanggo jiwa. Kalian jambu di ponir molo. Ning saleng Kakang Semar lan atmajanipun dahar wujuding pasugatan yang sampun paduka paringaken. Lah kekahananipun kaya ngaten menika pripun tadi? Panjenengan kok mboten metang lelampahan yang badhe dateng menawi panjenengan mentolo dateng ingkang kadang piyambak menika dados pundi? Kakang Rodo, apan menika ingkang kula jangka. Yektos Kakang Isma ya mboten ngertos dateng legetaning manah ingkang rayipun Manikmaya. Kula jangka pejaipun krana sak mangke wit seprika dumugi sepriki. Kakang Isma ya menika satu miling titah ingkang mboten purun nyembah kelawan pun Manikmaya. Mboten purun tata krama kalian pun Manikmaya. Paukumanipun kedah dipun musnahaken saking rumahing bumi kreping langit. Wah, dalah. Sampean bibiti perkara. Sampean ingkang mbabar bathikane nek ora iso ngrampungke. Ha, nek wonten apa-apa mangsa nggo dhewe di kula mboten meneh. Indro wonten timbalan Kakang Semar Garing lan Petruk ingkang mau setengah mati tegese wis nandhang sekarat moro gage boyongen parbaduka badhe dipun papanaken wonten ing pundi ora usah mbok menehi papan ingkang minulya papan no pinggiring candra dimuka tegese pinggiring kawah samangsa ulun sarta Kakang Semar Garing Petruk wis tekaning pati mungkari glundhungake cemplung ana ing telenging kawah mriki ngestaken dawuh paduka Rama Bukulun. Dadi kaya ngene kanan kayangan. Peteng dedet limengan. Katone padhang ning paningalipun ingkang raka sampun boten saged nyawang menapa-menapa. Kula namung nyawang kawontenan kayangan ingkang peteng dedet kebak angkara murka ingkang dipun tuwuhaken saking pakatinipun Adi Pramesti Bathara Guru ingkang pranyata sejatosipun minangka dados panutaning para titah. Ning lha kok menggok dalan pakatinipun menika dados pundi? Kakang Rudo, Kakang Resi Ulaturi Kendel kemawon. Menika perkawis kula Kakang Rodo mboten satumut-tumut. Lah panjenengan menika wegah napa warah nampik pitutur becik. Nek wis duwe karep ora jeng kados mekaten menika. Das pundi lampahanipun? Kula ingkang badhe tanggel jawab Kakang. Nalikane wong sirup kok ya sirup. Nonamit pasang tratak Kalimantabe linepatno ing ila duni dumawaing tawang towang Pukulun. Kula ingkang wayahipun Raden Janaka ya Raden Sarmadi.
ya Raden Arjuna, ya Parto, ya Kromo ingkang sowan apa kulun Bung, Mas Tunomo Sidam sekarang bawono langgeng wayakulun Janoko mekaten inggih Arjuna wonten dawuh pukulun apa wigatine kita sowan pukulun narodo kula ngaturaken bekti kula kunjuk pukulun ya Janaka ulun tampa pengestu ulun tampanana ya Janaka kula pun ngejimat paripindayan ning kasantosan pukulun lah kita sowan ijen ora nganti karo garwamu Sembadra piye? Nembe umbah-umbah begulu. Kula mboten kula wajak. Iya lah ora ngajak Sembadra ya ora apa-apa. Sri Kandi dijak. Sri Kandi nembe les. Les apa? Les nyupir begulu. Alah bocah pancen ya pinter-pinter tenan. Di dipun dangu Janaka wonten menapa? Janaka kula wonten dawuh pukulun apa wigatine kita sowan pukulun tembang rawat-rawat bineta mbok bakul sinambi woro pawarto binandunging karno menapa inggih kepara saestu leres bilih ana kawan kula inggih menika pun Kakang Semarang Nala Garing lan Petruk kartimbalan sowan wonten ing kayuwangan pukulun iya dasar keporo nyoto apa to sebabe kita nyuwun priksa babakan kang kaya mengkono amargi ngaten pukulun menawi Janaka kecalan ponokawan bebasanipun wastra lungsek ing sampiran sarah mungguing lautan sampun boten wonten ginanipun pukulun mila kula nyuwun kunduripun Kakang Semar Nala Garing kelawan Petruk menawi pukulun boten ngeparengaken pukulun rawe-rawe randas malang-malang putung kulas-kulas kenapa jenenge pukulun kulatri sedia ajang ingkang jembar sekul ingkang kathah kula mboten aji ngrangsang keprabon wonten ing kayuwangan Suralaya pukulun pukulun Bathara Guru pukulun Bathara Guru pukulun Bathara Manikmaya Arjuna kemewat ucap kita kaya wong regem jimat kaya wani ndilat bersih abang kita wani nyumbari marang panguwasa ulun apa kita ora wedi mati pukulun mati urip menika gumantung dhateng purbaning Wang Mohonus kula mboten ajri pejah pukulun menapa to sebabipun kula mboten ajri pejah krana kula mboten saged pejah amargi kula mbeta power bank Kakang Rodo kok gumujeng. Mboten apa-apa. Mangurusi dhewe. Sampeyan ora kena dikandani kok. Sampeyan ngurusi urusan kula niku perkarane apa? Pun niku mangurusi dhewe. Yen ngono kita ora wedi mati, mboten pukulun. Yen kita njaluk Kakang Semar, kita ulun katutake dosane. Sumangga pukulun, kula mboten badhe ajri pukulun. Ulun tibani guntur geni guntur angin. Kelakon dadi sarana sirna kita Janaka monggo kulun kula aturi nindawai guntur geni guntur angin pukulun guntur geni guntur angin sirnakno Arjuna dina iki guntur geni guntur angin Kang Rodo pun api guntur geni guntur angin mboten tumama ora taya kowe rasakno monggo nek ora gelem baleke Semar Janaka mesti ngamuk ya ngono Janaka betul
Ha, semuni bentul kuwi ya. Makane ora metu saiki. Ora ana sing dadal. Oh, biar kesenengan aku kuwi. Menopo? Wis sampun lho mboten ajeng melu-melu kula aturi gagas perkas menika piyambak. Kita ora temomo guntur geni guntur angin Arjuna mentas meguru menyang endi? Wonten ing visible pukulo. Kita kok dadi digdaya ora jamak. Mekaten pukulun dos pundi urun bura bisa nglebur kelawan jeneng kita. Pukulun gelem anu purun mangsulaken Semar saat majanipun menapa mboten. Semar wis ulun sirnake kepripun pukulun? Semar wis ulun sirnake tak papanake ning tepining candra dimuka jagat dewa Bathara pukulun. Pukulun Bathara Guru kebangetan panjenenganipun pukulun mentolo dateng Kakang Semar Janaka mboten narimaaken. Pukulun kiat nampani Kiai Pasopati kula meguru kalian panjenengan. Pasopati ulun ingkang maringi tak balekke karo sing duwe. Tiban Kiai Pasopati lan pusaka kula ingkang kathah sanget menika sampun kula beto ngagem kronjot wonten ngajeng mriki. Kula ngamuk wonten ing kayewangan Kakang Rodo kados pundi? Ah, monggo, panjenengan ora mlayu ya ketiwasan tenan lho, Di. Pukulun kok notok ulu. Adik kira aku rapor apa ya? Begini ngapa tak nggak usah dangan kayak mana kui? Pukulun, pukulan, dekul mau melacak. Begini ngapa karpe? Sama ngerti kulo? Ah ngerti? Wah bajigur ni. Biar kita digawe santai bul. Ngerti lo? Ngerti wajah orang ngerti orang. Iwas tak halus, wangun tak pukulun? Wangun, ini ya suaranya lupa kanu kekasaran. Mekaten pukulun. Pukulun, iya iya iya. Bathara Guru melajar pukulun, tuh ya. Terus pundi, tuh ya. Ini orang ngoyak, ada ngapa? Kulo kepingin ketemu kali bapak kulo. Sama? Bapak Semar. Kali Mas Garing, kali Mas Bagus. Anu Petro pukulun. Bagang Pak Petro? Petro. Bagangnya nanti laniki. Wah, cahaya dian orang. Ini saya nyandangin kayak ini siapa ya? Nun. Ini nyandangin kayak ini siapa? Siwa Togok pukulun. Wah, Togoknya kayak ini wangi adine gitu. Bapakmu yang pinggir yang kawas condro di muka. Mau sire. Yen to bapakmu wis ora eling arep dicemplungake ning kawah dening Bathara Guru ning bejo kowe keteka Bathara Guru mlayu. Bapakmu tulungana dhisik, tulungana monggo dhek ning apa-apa. Mekaten pukulun nyuwun pamit nyuwun tambe pengen. Arep kaya. Pukulun nyuwun pangapunten. Telapukan kula kemedunen pukulun. Kemedunen kemedunen dengkulmu melacak ora. Jan kok ketrapukane kemedunen nyuwun pangestu. Kana tepat paranana dhisik. Kuncang kanjeng langit kelap-lapatun lerkin sanging risang mawe gandrung. Aduh Kakang Semar mesake timen kowe Kakang nolo gareng kaya mesake Petro kowe modaro. Kakang Semar tak suwun kengersaning dewa ingkang luwih dhuwur tinimbane Bathara Guru. Tak suwun ke marang purbaning wang mono-mono-noso. Muga-muga kasembadan penjangkaku nirmala.
waluya temah jati, jati temah mulya, merga saka kekuatanku Kakang Ismaya. Surke panuwun ingkang tanpa pepindhan nggih Gus. Sampeyan iso melu jeng nyametke awak kula. Inggih kakang. Matur nuwun nggih Den. Pun nyametke kali awak kula. Ndara niku pancen tresna ali panakawan-panakawan. Iya ngono kare. Matur nuwun nggih Gus. Nyamet kali Petro. Kok sesuwi-sesuwi mengono. Ayo Ndara Janaka sajake sayah munggah kayangan ki dhuwur kaya terus. Ayo. Sampean kok dugi mriki. Ngegrep. Janaka kok ngegrep ki model pundi? Ya mbok menawa Ndara Janaka saiki wis modern ki lho ya iso ta milenial. Wah iya. Kakang Semar, kula. Kowe kok arep dipateni Bathara Guru. Nang ngopo, Kakang? Kula dianggep luput. Dianggep luput. Nggih, mergane kula ora tau gelem nyembah kali guru, ora tau gelem basa karo guru. Lah kowe mlebu ning sekolahane Bathara Guru apa ora? Mboten, ya jane wis ora apa-apa. Nggih. Terus kowe dipateni. Nggih, diapusi ali Bathara Guru kon mangan pelempertangga jiwa jambu dipondirmala. Ning jebul wis dinahi racun. Nganti kula ora eling, Galeng ora eling, Petruk ora eling. Sok menen nek mangan ki ora waton mangan. Ditelitit. Telitit. Oh, berapa Den? Ditelitit. Dinapake? Ditelitit. Ditelitit. Aku mburi nek tambahi teh dhewe iki lho. Diteliti kok diteliti. Oh, dipeniti. Ojo gampang diapusi ya Semar. Nggih, nggih. Aku nek kelangan kowe aku ra iso Semar. Nggih. Ayo bali. Teng pundi? Ning Madu Kismo. Madu Kismo ini pabrik gula. Kok Madu Kismo to? Ngendi kasatrianku Semar? Madu Koro karo lenggahe kok supe. Iya Madu Koro. Yo bali yo. Angge monggo. Lah ning kula Bathara Guru kena ngonangi pripun cobi? Kula tak takon. Lah piye po ngontrak ning kene wae. Sik Pak. Sik mundura. Piye to? Mundura. Ndara Janaka. Apa kaget aku bajikur iki? Ngandel ora. Janaka digetak kok misuh-misuh. Asemi. Asandake. Sapa reng duwer ana? Aneh-aneh ora. Asemi konangan e. Ireng gleleng lho. Gleleng aku mau sak durunge munggah kaya wis entuk cewek telu. Waduh. Elek kabeh. Wah. Ayo wis nek elek kabeh ora. Ngapa e, Gong? Aku nek ora carane ngene iki, kowe iki sapa iki? Bagong ngono kok. Weh, setan. Weh. Badut ora. Wong tuwa nggo dolanan. Aku iki sing goblok. Ngono suarane kaya ngene kok percaya nek Janaka. Janaka karo kasatriane dhewe kok lali iki. Iki nek dienggo mel. Weh, badut ora. Ora tak slametke. Ha kowe kok iso dadi ampuh? Ampuh, aku dhewe ya ora ngerti. Aku mau ditibani. Apa truk pusakane Bathara Guru apa? Guntur. Anu, guntur geni, guntur angene ra apa-apa.
Maka sekolah sirai mustangani bidara guru bludur bludur bludur. Aku kan nyakon nyamber aku ra gelem. Oh, aku ngeleleng aku, Pak. Aku top saiki bengi. Ha terus bidara guru tak getak. Kowe kudu mati sekolah tanganku melayu. Ning iki kok aku deg-degan. Deg-degan piye, Mas? Ha engko nek bidara guru tekan Ngamarta ning Ngamarta mongko nono Ndara Janaka. Bathara Guru wadul karo sinuwun Prabu Puntadewa. Puntadewa kayangan Janaka ngamuk. Janaka sing nang kono krungu. Kowe goleki Janaka. Mbok cangkeme sing apik, Mir. Kowe nek gawe rencana senengane ngedeg-degi e. Gawe rencana liyane sing nyemlang ngene ngapa ta? Eh, iki rencanaku ketoke kok kaya ngono. Wah, cilaka iki. Iki nek ora goleki togok salin ngrekoso aku ora usah salin, Gong. Pak, malah Bagong ki rasa kon salin, terus dilungguhke ning kayangan. Anggo, ha iki dadi crana engko Bagong nek lungguh ning kayangan Bathara Guru ngirit para Pandhawa ning kono Janaka loro. Ha, mesti Dewa Janaka ora disalahke loro kadang-kadange. Aku dilungguhke ning kayangan, Mir. Ya. Aku tak Bojo Widodari. Bojo Widodari dengkulmu mlocot. Wong kok angka-angkae. Ayo, tak lungguhke ning kayangan. Engko nek guru nggawa sapa wae sing tekan kayangan. Manisa, dadi srana kowe bali kaya wingi ngene. Siap. Oh, Janaka kok siap. Oh iya lali. Ayo Kakang Semar nak jeneke Kakang Kakang Semar bim. Janaka kok dolanan cangkeme Semar. Ayo neng bali marti Kunda Manik. Petro Garing ayo neng bali pedukuan. Martu Kunda Manik. Ayo aja lara atimu ya. Ndara aku tak lenggahke ning Sela Kandha Warubinangon. Pon, kajengipun mboten napa-napa Kakang Semar Ben. Nek ora ngono ndak Bathara Guru ora kapok. Ha kok semiyah-miyah tumindake angkara budine Candala. Panjenengan mboten klitu kok dipun sirnaken wae dipun cemplungaken wonten kawas candra mriku menika. Ah, menika mboten kula mathuk, kula mboten gathuk. Ya iya. Sawetara ndaraku Ndara Janaka ben lenggah ning kene. Mboten apa-apa, mboten apa-apa. Butulun nggih Janaka. Wah, diundang kok njur topo kuwi lho. Kakang Semar. Kula. Aku arep topo. Nah, nggih, monggo-monggo. Topo niku mboten kenging dahar ngunjuk lho. Ora arep mangan apa-apa kejaba panganan. Jenenge padha wae ora. Aja ana ingkang ganggu kelawan aku ya Kakang Semar. Nggih. Kuwi dewa sing kaya Jogteka kuwi kon lunga. Wis ben sauni-unine waton. Waton kayangan tentrem sauni-unimu, sauni-unimu Janaka Bagong. Janaka Bagong cengelmu. Hei, iki dewa kok dunake? Ya men wong Janaka kok dicampur Bagong. Ulun boya trimo Kakang. Iya. Karo ngenteni rawuhe sapa sing dadi srayane Bathara Guru to, Le. Thank you.
mobang mangaruna kadinetrane nganggo rapuh ang saptaning kukila ring kanikara sageter kene donganing kung lirwuwu sing pini panca ing Koko Prabu kados pundi yai menapa to sababipun kula nyaketaken rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu mboten sanes anggen kula sampun mboten saged metang dhateng lampahipun Kiai Semar saat majanipun ingkang sampun setunggal candra mboten kepareng sowan Koko Prabu lajeng menapa ingkang kedadosan wonten ing Karang Kadempel kuwatir raos sing manah kula menawi Kakang Semar kagol kogelan penggalipun tumunten mboten purun sowan dhateng negari Ngamarta mila dinten sak mangke Koko Prabu kula suwun kanthi sanget monggo mboten ketang ngamung sak kedheping paningal kula aturi tuwi dhateng kawontenanipun Kakang Semar mbok menawi wonten pamutah mbok menawi wonten panyuwun saking Kiai Semar ingkang mboten kawiyo sing pangandikan krana adri kelawan ing rayi Ngamarta Koko Prabu Sang Kanjeng Langit kelap-lapaton lir kincang ing risang mawe gandrung pukulun semban kula sewu lepat diagung pangaksami ngantos kula tilaring tata krami pukulun bekti kula kunjuk iya Kunto Dewa Luntompo pukulun bekti kula kunjuk Kresna Luntompo guru kakekku basaku katuro Werkudara Luntompo menapa to sababipun paduka pukulun kesesa katingal tedhak paduka wonten ing Madyapada pukulun menawi kepareng kawedaning kathah tumunten kababarna menggah menapa to wigatosipun Kunto Dewa ora nyana babar pisan lah kok dadi ulun digawe bingung kelawan kahananing keng dumadi liripun kados pundi dene paduka paring dawuh ing mekaten nggir wayah ulun ulun keplayu saka Kayiwangan Suralaya amarga pakartine kadangmu kita ya kuwi panengah Pandhawa si Arjuna ingkang ngamuk punggung Suratamtaha Nirbaya Nirwikara ana ing Kayiwangan Suralaya nganti bisa dadi sarana keplayuning Manikmaya saka Kayiwangan Suralaya nggir lha kok dadi saiki Janaka malah ndedhekku ana ing negara Ngamarta iki lelakon kepiye kahanane putra pukulun semban kula pukulun pengayoman kula Sang Hyang Jagat Girinata wanter pangandika paduka tamel kagiyat raos ing manah kula monggo kula aturi andangu dhateng Koko Prabu Darma Kusuma Iwah Koko Prabu Ndarawati sampun sawetawis wekdal kula mboten kesah saking kasatriyan Madukara nanging sabab menapa dene paduka paring dawuh bilih kula ingkang damel geger kayiwangan lajeng niat kula menapa gegayuhan kula menapa kula namung titah sewantah ingkang paribasanipun sampun ngantos ngelangkungi dhateng sasmitaning para sepuh ingkang sampun nyebataken cecak nguntal cagak cibul nggayuh wulan wuta ngitung lintang gegayuhan ingkang boten sak traju sak bobot kalawan kegiatanipun ingkang wayah tartentu boten badhe kula tindakaken pukulun nanging kenging menapa maduka paring dawuh dene kula damel risak kahyangan lajeng ancas kula menapa gegayuhan kula menapa Arjuna ora ana jamak lumayan atase ulun teka wani ujar lelamisan lawan jeneng kita lan para Pandhawa sayekti kabeh kababar dadi kasunyatan Kresna ulun mboya gawe-gawe ulun mboya gawe-gawe perkara iki nyata Arjuna ingkang gawe rusak ana ing telenging Kayiwangan Suralaya wah ngaku ora
Kakang Mas. Kula mboten tumindak menapa-menapa Kakang Mas. Wah, gawe isin. Kurang bukti apa? Kurang kepomo apa uripmu Janaka teko kowe ngopiak kayangan. Gawe isine Werkudara. Wah, banting ngambyar Werkudara. Sekto. Lah kok ora ngerti apa-apa adine didugang sak penake. Jengkel. Neng negara Ngamarta gawe perkara, neng Paran gawe perkara. Umuk ya tadi cah bagus. Ku sekto. Arjuna wonten maring ajau. Larah-larahe piye? Kapejauna kapedhao dodho kula kapendheta manah kula. Kula mboten tumindak kados ngendikanipun Iwang Pikulun jagat Girinata. Lah, adimu wae omong kaya ngono kok kowe kok srengen karo adimu kowe dukani karo Janaka. Nek nganti Janaka cilik loro gedhe tekaning mati sing tuna kowe mongko ngendikane Wang Pikulun Pramesti Bathara Guru kuwi durung karo wanyata. Apa ana dewa kok goro? Werkudara. Iwang jagat Girinata kuwi bola bali lho. Tumindak kang ora prayoga. Wah, aja kesusu. Ayo ditiliki kayangan. Wah, janji ora ana Janaka, adik kula anang lak pecah ndase. Nyamah karo jenenge Janaka kowe ngorek-orek pasur yaning Arjuna. Ayo jandun karo aku. Yen pancen kowe menungso sing gawe ranging Wang Pikulun Jatimurti. Metu njaba kaya apa aku sing mati ning repat kepanasan. Iki ngopo Kakang Semar? Ana wong kok ndeleming dhewe iki. Arjuna, ngunten dawuh mundur sik. Inggih. Werkudara? Iya. Meruh ta kowe? Iya. Ana pira Janaka? Loro. Tegese Janaka iki luput apa sak? Bener. Wah, Janaka aku njaluk ngapura. Minjang Malik menika nganggo itung-itung. Bokong digajul sak kayange. Wah, mergo kemerangsang. Ora iso ngampah mangkeling pikirku. Lha iki Kakang Semar kok ning kene? Nggih. Lah ngopo Kakang? Nderekke Ndara Janaka Kakang Semar aja edan. Aku Janaka. Aja ngawur Kakang. Aku Janaka. Wang Pikulun Narada menika dos pundi? Wis kono, petungen dhisik karena kita kuwi dewa lho, Yan. Dadi aja nganti kekilapan, aja nganti kekilapan. Apa to sebabe nganti ana Janaka ning kene? Ha iki gancar-gancare nek kowe tak kandhani ya Arjuna Werkudara. Kresna kowe aja nesu dhisik. Janaka iki pancen dudu Janaka sak tenane. Merga Janaka iki nyrametke karo Kakang Semar nalika gare karo Petruk sing arep dipateni karo Bathara Guru. Mongko dasare mung perkara sepele. Kakang Semar ora gelem nyembah, ora gelem tata krama karo Bathara Guru diluputake kogel kagelan atine Wang Pikulun Manikmaya. Merga ana titah sing ora gelem nyembah karo Pukulun Sang Hyang Jagat Girinata. Mekaten Pukulun. Iya. Tumuli Semar iki mau diracun dening Bathara Guru karo Gareng karo Petruk.
Terus Janaka iki munggane kayangan ngamuk, nyelametke Semar. Mula ya arep dikaya ngapa? Janaka iki sing tak anggap Janaka tenan. Iya, betul. Wis ngono wae. Bukulun kula menika Janaka ingkang saestu. Ah, buktine apa? Janaka iki kebak lelabuhan. Nek ora lebak lelabuhan dudu Janaka. Itu menapaku kaya ngono kuwi. Oh, lah lah dalah. Lah tadi kanan kaya kados mekaten menika mergi wong pikulun manik moyo pakartinipun ngaten menika Bukulun. Ha iya wis. Nek ora ngono ndak ora rampung-rampung perkarane. Kresna wonten dawuh moro gage sawangan. Apa ulun ujar lamisan? Tegese ulun goroh, ulun boya goroh. Sawangan iki Arjuna malah lenggah ana ing Siloka Ndawaru binangun. Kresna Werkudara Arjuna ingkang kisirnakno. Nyun mapunten ulun, kula sampun nyobi, kula kawon. Lho. Apa kita kalah? Kula kawon. Senjata cakra mboten tumama. Apa kita ora keduga Malik Yaksa ingkang gedhe Kyai Kesawa. Sampun kula wong sakmangsul kula senggol beda ring Kyai Kesawa mboten saged ageng pukulun. Lho. Apa merga wis tuwa kuwi? Sajake ngaten. Wong menika gumantung dhateng umur kok. Nyatanipun kula senggal senggol mboten ageng-ageng pukulun. Ya ta Werkudara? Iya. Werkudara apa? Arjuna ingkang iki sirnakno. Wah, aku kalah. Kuku Pancanaka ora cerdas. Gada rujak pala ora temomo. Arjuna lunten bar paring dawuh. Apa kita ora nesu? Kita dikembari. Kudune kita iso mateni karo menungsa iki. Mapunten Pukulun, pusaka kula mboten tumomo sedayanipun. Arjuna ngono wonten dawuh. Wah, loro kabeh semaur. Kita aja ngleleng pacakmu gembelo sirahmu. Apa dume Pandhawa ora keduga mateni kelawan jeneng kita? Kita iso ngulun ngalahke kelawan jeneng ulun. Ya ngono apa piye? Ulun. Bukulun. Oh, lali. Lali. Terus alus. Mboten nginten babar pisan. Kula namung kepengin setunggal kemawon Pukulun. Pukulun minta maaf. Kalian Kakang Semar, kalian Nolo Garing lan Petruk ingkang sampun paduka racun lan badhe dipun cemplungaken kawah. Menawi paduka Pukulun mboten kepareng nyuwun pangapura dhateng Kakang Semar lan Garing Petruk. Taunana Windanana kula mboten badhe mandhap saking Siloka Ndawaru binangun. Lho, yen ngono kita wani karo panjenengan ulun, ket wau pun wani. Napa sampeyan lali? Kula aturi namaaken Guntur Geni Guntur Angin Pukulun. Cestri Sula kula mboten aji. Monggo kula aturi namaaken Kresna kepiye? Lah semangga, monggo. Eh paduka Pukulun, mboten nyuwun mangapunten dhateng Kakang Semar, kula kinten Janaka ingkang wonten mriku menika badhe ngampuk. Monggo nek ngampuk, Janaka menika wah nyemelangi lho kejawi Digdaya. Janaka ing wonten mriku niku nek ngampuk nguyuh sanggon-gon. Ya Janaka ya, betul sekali. Mumpung kula lagi gebelet Pukulun, napa badhe wonten jamak limrahipun kayangan kok pesing. Aduh, Siloka iki kepiye? Ipun, sampeyan iku ya Kakang Narada malah mbilani dateng Janaka. Kula pun matur ta. Narada niku ora kepengku dening Bathara Guru. Nek Bathara Gurune tumindak elek, Narada arep melu sapa-sapa niku. Niku dados purbawasesaning Bathara Narada. Sakniki sing tak anggap bener iku Janaka sing niki kok. Iso nyelametke Semar, nyelametke Nala Garing, nyelametke Petra. Mula kula yo melu karo Janaka niki ora tak dianggap dadi pujangganing dewa ora apa-apa. Wonten Janaka niki sih gelem nampa paswitan kula kula wis tentrem. Ya Janaka ya. Iya. Pukulun Narada. Ngelih tenan aku. Janaka kok sambat ngelih ora.
Wis mau ora mangan apa waduh waduh bolong rada golek ke siome. Wah. Ayangan kok ana siome barang iki. Piye perkarane aneh-aneh ra. Lajeng kula kedah kados pundi pulun. Nyuwun maafun ten dateng Kang Seman. Kakang Ismaya, piye? Kula nyuwun pangapunten Kakang. Wong njaluk ngapura kuwi gampang nek diucapke. Ning aku wis tau omong to. Apik-apike wong ki nek mlunggana keluputan ora bakal mbaleni lan nyuwun ngapura kuwi apik-apike menungsa. Heh? Dadi sakae keluputanmu marang aku menehi ngapura. Aku ora arep duwe rasa apa-apa karo kowe. Ning mbok njaluk sesuk aja tok baleni. Kowe iki dewaning para dewa. Kowe kuwi manik moyo, kowe iki mesti kaning dewa, ditulat ditirokke dening para titah sing urip ana ing jagat. Lah nek pakartimu kaya ngono kuwi, jagat are dadi apa coba aku tak takon. Inggih. Inggih, Kakang Ismaya kula nyuwun pangapunten tenan lahir batin. Nek nganti kowe isih duwe ana rasa mangkel karo Semar, piye? Mugi sak mangke kula nampi pidana saking Sang Hyang Asih Prana inggih Sang Hyang Bathara Wenang Kakang. Manik Moyo gandeng kita nyebut lawan asma ulun mula tumuli ulun metu saka kancing gelunge Arjuna ingkang iki ulun mung kepengin nekseni apa kang dadi ucap kita dadi kita aja enak-enak kepengin dadi pasaksene ucap kita ora mung titah ing mapan ing jana luka kaya ta Kresna Werkudara Semar lan sak piturute nanging ulun uga nekseni marang apa ingkang kita ucapake yen to ulun ingkang wis nekseni kita ora bakal sak kepenak kita pribadi nggone uswani sumpah lawan Kakang Semar utawa Ismaya ya utawa Semar Badranaya nggone wis kita gendak sikarana ing jagat guru wonten paring adau coba to saiki petungan Semar kuwi wis gelem dadi titah wis gelem dadi pamomong uripe sarwa rekoso uripe sarwa prasaja dadi wong melarat dadi kawula kita dadi diwaning para dewa apa kita kepengin rasake urip kaya Semar ya ngono apa piye yen upama tenan kaya mengkono ulun wale Semar ingkang dadi diwaning para dewa kita ingin dadi pamomong ya ngono apa piye guru aduh pukulun mboten pukulun kula sampun ngakeni kalepatan kula sampun tobat pukulun ayo kundur lan kita ndak jaluk tetepo ngesti marang kautaman ulun kundur makayangan ulun ulatake saka ngundaran diri bawono janji ana ing kene kita isih gendak sikara karo Semar lan para Pandhawa ulun ingkang mboyan nrimakake sembah kula ingkang nderekaken jengkar paduka pukulun Kang Narada, menapa iki? Kula sampun nandhang kalana ndodo ing kalepatan. Kakang lajeng Janaka menika sinten? Janaka? Janaka? Ora edan lan kok. Kelakuane kok werna-werna to ya. Kabeh do omongan kok sak malah turu saiki. Janaka wonten drawu kula. Ora ta ya swarane are lali. Ayo bali kaya wingi ngene. Iwang Mrewi Bathara Guru wis ngapura karo bapakmu lan nyun ngapura karo bapakmu. Inggih. Bapak kula Rama Prabu Pandhu Pramuka. Syukur kowe ngunake Pandhu Pramuka diatungi jotos karo Werkudara. Sapenake dhewe. Inggih. Ayo salin, salin. Mengko pelem pertangga jiwa jambu dipun Nirmala.
tok komudo ana ing jagat dadi sarana pambanguning desamu. Nun inggih ngestaken jawab. Halo. Bagong nggih. Ora ta ya kayangan kok wis digawe geger karo Bagong. Lah rak tenan ta wis ketok saiki. Wah, caedan. Bagong, Nun. Lah mun cilik sandangan Janaka nendi? Oh sing dandani togok Kendara. Masak iki kula wis wujud kaya ngaten. Weh, sinuwun Ndara Warti banan ning. Iya, Bagong. Wah. Kok tekan kayangan? Lah iya. Nusul kowe, aku kan tresno karo kowe. Omong muni ngono mesti ada apa-apanya. Ora mungkin omong tresno kok ndak ada apa-apanya, enggak bakalan mingkun. Mungkin, ha, mungkin. Kowe Ndara Janaka barang. Iya, Bagong. Kowe meh wae tak pecah sirahmu. Dadi Janaka sak karepe dhewe. Nggih. Rencana ajeng teng Madukara ya. Arep ngopo? Ketemu Sembadra. Wis rasa nesu. Kok di Bedoro Bagong ngene kok nesu ora. Mer. Hmm. Sing urip kowe, Mer. Lah ora ana aku modar kowe. Oh, matur nuwun aku. Ha iya, matur nuwun. Eh, Saidan. Matur nuwun. Asem e. Oh, bar go sisi salaman. Siku Pak Umbel tangan. Duren gak ora ngono ndak tuman wae. Pengen Bagong. Pelem pertangga jiwa jambu diponirmala. Ulun paringake kelawan jeneng kita. Matur suwun nggih Pukulun. Iya Bagong. Jarene arep ngekai 15 kilo. Wis. Kuwi wae nek ming dienggo tumbal sithik wae Bagong. Nun nggih matur sembah nuwun. Iya. Wis gek mudhun ana ing jagat Kakang Semar, anak-anak Kakang Semar dikanthi wonten ing jagat. Eh iya. Bareng nggih? Iya Bagong. Tenggen kula. Oh ngapa? Lutisan. Belum bertanggung jiwa jambu tiba nero lelet sambel lut wah jos Bagong non jari dinggo tumbal rak wau kita enak ini mateng nih gue nak jaluk perlu mana aku ska jaluk ke muar gue tumbal lo ardi lotes nolo garing dalem gimbol apa? Pelem kok kita yang gawa opek dewe kok gara apa-apa tau bapak yang melun duwe kok iya bisa rapopo sik Petro nun gimbol apa? Jambu Kakang Rodo kok sami ngopek piyambak panci kalau tebas ke oh. Kakang Rodo sembrono pukulan-pukulan nyuwun pamit kresna ing ati-ati guru agek aku njaluk pamit Perkudara sing ati-ati pukulan kula nyuwun pamit Arjuna aja kaya bocah cilik yo nonton ki mesti sok ketipu ngene iki lho. Burung rampung wis do kondur. Asine iki ki lakone ijik dawa. Engko nek mbane do ora preso aku wis semelang ki. Wis do menyat saka pelenggan dhewe-dhewe. Ya Pak ya. Eh iya. Eh iya. Mula dielekke. Aja nganti kondur. Mergo iki perkarane isih rumit-rumit.
le mendem pelemer tanggo jiwa piye? Le gawe tumbal piye? Ora perlu dipikir to, Pak. Heeh. Aku matur nuwun. Muga-muga desaku ayam ayam tentrem ya, Pak. Iya, iya, bagus.